Kodata Sala padha jaya lan mangga Bathara. Ya yen mengkono werdine piye? Ana Caraka ana wis ngarani Caraka utusan. Dadi sipating dalem manungsa urip ana ing lumahing jagat iki pinangka dadi utusaning Gusti ingkang Maha Agung. Ana cara kaen Data Swala. Data Swala datan swala ora kena ngresula ora kena mingkuh kudu tumindak maka karya ya ku sak bisane Didi padha makarya padha golek mula pametu kanggo murakabi marang keluargane kabeh tumuju marang bebener ora nalingsin marang wewatoning urip. Oh ngono ana Caraka Data Sala. Banjur padha jaya padha wis ngarani jayanya pengpengan. Wong urip ana madya padha kuwi ora kok kudu pengpengan bisa ngalahke manungsa liyane ora kena kudu ngalahke karo liyane kok ora tegese bisa ngalahke kuwi wong uripe bisa ngasana lan bisuwa ya kuwi nirep manungsa kang duweni kadang patang perkara kang aran ya kuwi alu amah supaya marah mutmainah kuwi mau. Awit manungsa yen dikendhaleni sedulur alu amah amarah mutmainah lan supaya kuwi mesti bakal akeh tumindak kang ora bener mergo nuruti hadane kanepson. Mula kowe ngerti sedulur abang kuwi anane mung tansah nesu, tansah tengkiling tandang mara tangan abang. Sedulur ireng anane mung demen mangan turu nguja swara swara seru. Sedulur kuning kang denane Supyaku ya mung nuruti marang kesenengane Didi ora gagas hasil pametune pira mung kanggo seneng-seneng. Mula bisa nuruti sedulur putih kuwi anane mung tansah tumindak temen jujur suci sabar narima rukun marang sapadha. Wah ngono kuwi jenenge kudu bisa ngunjara sedulur patang perkara kuwi kang dinarani padha jayanya. Iya la yen monggo Bathara monggo wis ngarani Bathara Bathang moga kuwi sukmaga kuwi raga. Yen sukma cacakaraga mung gari Bathang. Mula paribasan yen gajah mati ninggalo gading, macan mati ninggal ulang, yen manungsa mati ninggalo asma kang arum aja nganti mbeblengar iki. Oh ngono iya. Mula kuwi merdine Caraka balik Kyai Dalang. Ya nek ngono wis matur nuwun banget. Ya Kyai Dalang aku rumangsa mbok medhalake tulisan awakku kowe tetep tak aku sedulurku tuwa. Aku mbangun miturut metu apa sak repentamu. Ya kowe kudu mbok bisa wae tumindakmu sing ora bener ku aja nganti cilik ngrasani ala gedhe mitenah mring sepadha. Lan kowe ora kena ganggu gawe marang putrane bapak Waloya. Ya kuwi kang aran genduk Juniati Dwi Haryati ku wis tak ruwat wis tak ilangi mula sukertane. Oh iya yen ngono aku wis ora bakal ganggu gawe kesugengane bapak alus sak kukuban. Malah aku melu ngreksa melu. Ya kuwi ngayomi tansah mangya widodon ing sambikala bapak alus mbah sak putra bisa sak anak turune kabeh. Ya syukur gedhe. Kowe anu bae larik apa? Kowe Kyai Dalang ana wigati apa Bathara iki mengki dawuhe Bapak Guru yen ana wong nanggap mayang delalah disane kono ana wong babaran kuwi dadi bagianku dadi panganku. Arep tak pangan mongko aku nek mangan kudu bae iki disembelih dhisik. Lha aku njilih gaman utawa bedhama sing tak ngopah karo kowe arep tak nggo mbelih bayi iki ora kena. Kowe njilih bedhama iki najan iki dhuwit wis dadi panguwasaku. Wandilih mbok nggo nganiaya bae sing ora ndek dosa ora entuk. Wah, la piye iki? Wis entuk pangaring ngemplong ora bisa iki piye Kyai Dalang? Saiki tak wene dalan. Saiki joli-jolan wae. Bayimu tak ijoli karo bedhama iki, bedhama tak balekke nyang kowe
bayi dadi duwekku dadi anakku angkat ento ora. Sebab kowe puluh ndiya bayan mbok panono isone nek kowe nggo bedhomu iku mbok nggo golek menungso liyane. Lah yen ngono ya idola yo. Bathara Kala, ana apa Kyai Dalang? Mula iling-ilingen. Yen ana dalang mayang ning desane mbuh desa ngendi yen ana wong babaran ku syarate kudu diwenehke karo dalang. Gen disuwuk karo dalang den diwenehi jeneng karo dalang. Kuwi wis klebu si padha karo ngelangi mula Sukertani. Oh ngono Kyai Dalang. Iya iki kula bae iki wadon tak jenengake Nyiruwati ki dadi bagianku. Oh iya. Yen ngono sakora sok lakon ganggu daya mung aku njaluk sajen olehmu dalang Kyai Dalang. Arep nyuwun apa? Ya aku arep njaluk debok iki sesuk es bubar paripurna tak jaluk tak nggo lumpana Segara Kidul. Ya yen wis paripurna jaluken. Lan aku njaluk sajen tumpeng werna telu ya tumpeng robyong, tumpeng kendhit, tumpeng rajek wesi. Tumpeng robyong tegese tumpeng sing diwene jangan karo ndok kuwi tak jaluk. Lan tumpeng kendhit tumpeng sing ditutuli langes karo injet kuwi ya tak jaluk. Tumpeng rajek wesi tumpeng sing dicublesi dom kuwi ya tak jaluk. Ya yen ana jupuk yen ra ana kuwi sing gedhe pangapuram ya Kyai Dalang. Weh yen ngono aku tak mulih nyang papan sekait ya kono bae nyang papan kula.